Bigiska dalam sapa salam buat masyarakat Panjenengan Kulon tercinta ya. Papanya Vanessa Angel, ibunya Vanessa Angel, tuan rumah hajat bareng RA Studio Bro. Dasar wong wadon emong belok kedinginan, nuduh wong lanang masih sering demenan. Padahal sirah selingkuh BBM-an karo wong lanang sing ananing Taiwan. Majikan tua dilawani kita kuli BBM-an demi anak bisa mangan jajan. Rong tahun sirah ora mai kiriman, apa beli sayang ning lagi lenturunan. Anggonok sini singanan Taiwan Bapak Dulawi, anggo majikan tua Bapak Metro, Ibu Ratimpen, dewek mainaka majikan tua Bapak Tuane Gunawan. Kembali buat rekan-rekan muda yang punya debang kanggo nongkros netros. Ditek sangka si Rasulaya sampai tega ngancurakan rumah tangga, apa beli eman ning keluarga. Bapane Elsa sing kecil acap kian sirah balik ning umah, beli tek sangka ngajak pegat pisang, ngomongnya kita beli bisa mekaya, rasa hancur lan wirang lara pikiran, balik nembe sebulan. Bapak Tuane Gunawan medang oli telung bulan kanggo Ang Muin. Ang Muin dilawani kita kuli bebekan demi anak bisa mangan jajan. Rong tahun sirah ora mai kiriman, apa beli sayang ning laki lenturunan. Anggo Kang Muin singgah jalan Pantura Indramayu Jakarta, anggo singgah Cilengsi Bapak Tuane Pita, Bapane Mariam, Ibue Mariam, Bok Tuane Adel, Wong Pecuk, Bok Tuane Adel, Wong Pecuk, Bok Tuane Adel, Bok Tuane Adel, Bok Tuane Adel, Wong Pecuk. Blitek sangka si Rasulaya sampai tega ngancurakan rumah tangga, apa beli eman ning keluarga. Bapane Maya, Bapane Maya, Bapane Elsa singgah Cilacap, Bapane Salsa. Kian sirah balik ning umah, blitek sangka ngajak pegat pisang, ngomongnya kita beli bisa mekaya, rasa hancur lan wirang lara pikiran, balik nembe sebulan meteng oli telung bulan. Bok Tuane Adel sing pecuk, dasar wong wadon mong belok kedinginan, nuduh wong lanang masih sering demenan, padahal sirah selingkuh bebe
karo wong lanang sing anang ning Taiwan. Bapane Maya kanggo bos baso goreng, bapane Hafid, bapane Hafid. Wani kita kuli bebekan demi anak bisa mangan jajan. Rong tahun sira ora mai kiriman, apa beli sayang ning laki lenturukan.